Wes pokoknya Marquez, Valentino Rossi, pembalap-pembalap GP ndelok wong Indonesia mesti mumet. Mumet ya. Walaupun Marquez, Valentino Rossi juara dunia beberapa kali. Ya suruh naik motor ke sawah, wali jungkir. Wong Indonesia ini udah paling kreatif ya. GP nggak di jalan raya, tengah sawah. Ya, motor ya sangar-sangar, bisa ngetir ngumpul-ngumpul. Kita kali ini Rossi marah-marah Marquez, dia lagi mesti nangis. Ya, ngiri gini. Balap-balap GP juga, wong Indonesia mesti mumet. Balapan tengah sawah, ngangkut 3 bak. Tapi treknya ya dari sana. Sudah umum, panggang bilas. Indonesia liyane ora enek kok ngene iki. Kowe ndelok GP rasa ada ning Lombok. Nang tengah sawah kok ngene peo. Tenan, jantung mendadak cepat. Cepat lho. Wong paling kreatif yo kabeh dijane kuwi. Digambar yo bayaran karene piro. Balik ke piro mesti no. Gayane Pak motor itu tenan, nyelane motornya modifikasi ya. Andal motor-motor kabeh. Iki motor-motor andalan top gandos iki. Wis lur, semangat sama bisnis. Pengen iki penting ora korupsi dana negara, anggaran negara, anggaran desa. Kompani anggaran budaya.